Kalau ngibing kowe orang kabar sing gonggongan ngendi? Ya kowe mikir. Kok mikir mesti bingung ya para jajaran. Nggih. Jaluk eling-eling Banyumasan jebulane kowe krimping-krimping jajak kok bingung kok ora? Suppot. Ya ke sepot. Oh, alah. Iki dongen ngomong kowe sepot iku kowe. Copot. Copot. Jajak depresi penari lotare, Juk. Eling-eling Banyumasane kowe ditarik. Ayo Kang, buruan ngomong sing ngene. Ya.
Kudu. Apa kuwe? Jajal kudu kaki tummer. Oh alah. Karo kaki bejo. Hah? Tanggung jawabnya guru itu mriki bejo. Nyong ora tegalok. Hah? Mendem paket. Ora wae kan. Yo kowe. Bodoh. Inyong ora melu ala Inyong ora melu ala Inyong ora melu ala Inyong ora melu ala Inyong ora melu. Kali-kali Kang. Kali-kali maning Kang. Tolek-tolek. Bos. Tolek-tolek. Oh, kontole-tole sih. Oh alah, nyeluk tolek-tolek. Iya. Oh iya, nyonggar melu ngel tambah. Anggap kowe melu tak berasa kena. Nyong maras ya gue gar melu ngel tambah. Tambane ora melu, tambane ora melu. Tetambani sadingai yang kok ora pas. Beda karo indange Dedek. Tambani dinda ya pas. Dek
karo deneng. Anu bar melu mendem